panik sopo aku gak resek koyo ngono kuwi. Motornya resik. Arep nyandi boyok koyo ngono. Loro boyok iku ana turu kono. Gua resik iki lho. Ora nyebut. Eh tak guane. Dene gue. Oh, tak gua dhewe. Boyokmu lho, engko malah. Wis kene. Aja. Eman. Wah, mantap. Oke. Aja-aja tak gua dhewe. Olah mukangkang. Dorong, yo, pas, yo. Oh, malah. Kaya anjingnya asuat, nek. Manuto, to. Ini, ini. Itu manuto, to. Kayak mau batas. Ya. Semanu tok kowe. Apa? Berlawan dia para pembong. Salah. Gak no. Kowe iki lho dapurane bekakas kaya ngono di guwakne ya ora oleh. Wes kene. Wes kene. Wes guwakan. Endang to. Kurang mepet. Gua antolek. Kurang mepet. Put man kowe. Wes. Wes. Yo balik. Eh, balik.